apa piye Mas? Iki maksudnya tumbang mboten? Yo. Ya sinyal cepat e. Ya ampun hari ini Mas anu. Lah mriki wae ajeng kula sukani tempe ngene tempe nok. Iki sukane niki. Adik-adik lho wi, adik-adik. Iya tuh. Ini anak-anak itu lah. Yo, sikrip bule. Ngalih kita Mas, sekarang. Eh, saya ini sama siapa ini namanya? Mbak. Mbak Feva. Tahu tempe mriki pabek pamit Mas. Tahu iki ditentang sekawan gak sak dison iki tempe ngapon iki. Karena tuku tempe lho Mas. Ya kene pabek tempe pakai tempe gitu. Ini Mas beli tempe. Iya Mas. Tahu tahu tahu. Tahu tempe mriki kata. Malah nggon pabrike ngono nggih Mas tenane kuwi pabrike Mas ragene tanon tanon ragene pundi tanon tanon iki tak kuwi tanon niku bungkruk arah sembelawang bungkruk pasar sapi niku nggih men gitu bukan nggih bukan ini pabrik mah dengan tempe tahu tempe apa tahu tempe sahat sih mas ini pun sih tahu anti song stay kartu yang tinta tinta nomor yang kedua tahu anti apa tempe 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 wi amar jejer kan tak ngene iki kok mesti gak masuk 2000 gak kali yang kuwi ngapel kira kabun ya apa piye Mas iki maksudte tumben mboten Jangan lupa subscribe ya. Pak Riki beneran lho. Mari.
nganu sing YouTube kula. Acarane subscribe, bukan subscribe. Tapi mang subscribe. Lah mriki wae ajeng kula sukani tempe ngene tempe nok. Sukane niki kacur. Oh, paling jane nang ya. Nggih, nggih. Ana anu. Yo. Matur nuwun. Nggih. Eh lari nih niki. Tangan nih. Roti. Turun. Roti. Roti. Adik-adik roti. Mungkin mang subscribe tengok channel kula niki. Nggih, Pak. Nggih, Gus, teh mawon. Shopping mas. Tempe. Tempe gratis tempe. Dan aku perlu. Oh boleh nih. Ini kita juga paling.